Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys, lur, konco-konco. Kita kupas tuntas kilo paratel 18 in sing gene takok mas karaktere piye mas, mas nggih speaker iki cocok ora mas, nggih dangdut piye mas, nggih dijian piye mas, kita bahas nih. Oke, sing takok karaktere piye, tak jawab. Karaktere manut sing tumbas, jaluke piye, lek sire horek ya iso, sire takdut-takdut iso, lek wong pinter ngono pangeran losap apa lumit. Lek sing iki losap sing dawane 90 mundure speakere gawe apa masing cocok, kabeh cocok lur. Speaker rosokan lo cocok. Speaker gua 1 juta punjul titik sampai 10 juta masuk panggan. Yo mek speaker iki lek bate kurang gede, suarane kurang resik. Ngono. Nggih dangdut piye Mas? Yo masuk lah. Iki istimewa. Video sing diingi wis enak. Paratel nggih nyetel dangdut. Iki sementara speakernya di R18 in carbon X, karakternya nendang balap lah intinya. Saya ngecor iki pas lap burikane. Iyo, lek jarene masih sound kompor kaya nganu. Apa yang ngarani musikal kaya apa iki fisike persis nganu Extin sing 15 in Neo 15 in fisike lho, tapi regane mur. Kapan ke yo sempet jajal Extin sing 5 in yo masuk speaker larang. Enak sing takok merek iki masuk ora Mas? Masuk. Wis ditau jajal nggae speaker rosokan lho. Penak yo an. Sing 10 mek gur 10 petang in sing rego 1 juta punjul titik yo penak. Masih disponsori oleh gila apa ini mas, skemane piye mas? Beh lah kene adol bok lo mas, jalui skema yo piye nganu tuku wolong bok tak wae skema piye masuk ora ora sa finishing ra popo, tapi lek tuku wolong bok larang ra lur. Mengurah rasane. Wis to murah-murah. Pokoke murah. Bolong bok engko tak wae. Oleh kok ngene. Tuku bolong bok entan oleh. Lek tuku titik wajib finishing. Piye YouTuber iki jane ora oleh nyebutne merek. Bingung lah sing nae Vasco warna biru ke lumit lur. Lah awakmu duwe speaker selikuran gae sing warna biru gae sing mundure 70 apa swidak kae koyoke 70 kae 18an. Lek duwe selikuran kan diwei 18an sing kae sing deg deg sing karaktere neng dodo gila gila loro neng dodo
yang 18-an kae. Tapi kudu gawe selikuran. Soale lumit. Piye, Pak Ro? Iki kudu enek bojone lek iki 18-an tok wis pawe nak. Tapi lek iki diweke selikuran kok malih. Piye iki yo karaktere rendah, selikurane yo rendah. Yo malih. Yo penak banter mas dia. Tapi kurang. Tugase padha soalé. Lek gawe sing lumit kae malih. Enak sing sap, enak sing lu ngono lur. Mas regane piro to, Mas? Regane murah. Tak bisiki. Nomere cek neng deskripsi yo, Bu. Sebut merek. Pokoke penak lur bo iki. Sanggup masuk. Sape yo. Poh. Piye yo, sape karaktere? Kempel, kempel, kempel piye lek bosone? Nah, ungkul. Kempel ungkul wis. Iki gawe sing iki ora nyapopo lur, iki kembangan men. Lek gak diwei grill kan apik. Mundakan. Karaktere padha harus likur, iki nggih nyediani sing ora kuat ngangkat selikur. Nah, ini yo. Iki karaktere padha harus selikuran. Tapi bagi wong-wong sing gak pengen gawe selikuran, sing gak kuat uku utawa gak gelem kabutan. Iki gawe 18-an wis iso ngetokne karakter sing kaya selikuran. Jadi gak kabutan lah intine. Sampeyan iki pomo gaibok iki jaluke piye? Ngono. Aja takok, "Bok iki karaktere piye, Mas?" Bingung aku. Pak Pasko iki lek gawe wis bolong macem lek gak pitung macem. Sing selikuran wis 4 macem. Sing 18-an yo 6 malah. 6 itu Pak sekitar. Ya wis tergantung pemesan. Pesene piye? Kebutuhanmu mau nggih apa? Kebutuhanmu nggih horekol ber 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 kae. Yo beda lho. Lek njalukmu sing berber yo tuk dut pah berat no piye riset sik nah tapi iki wis iso asline dhe iki jarane sik koyoke sekitar 35 sampai 250 frekuensine pokoke sing jelas lek sing iki kuwi wis mencakup semuanya. Manut karaktere speakermu. Lah speakermu kelas e iki balap iki. Ya wis ngono kae. Wah, duk duk. Yang dodo loro. Nek kelas e iki utawa RCF kuwi musikal jarene Mas. Sound kompor. Iyo, suarane yo wis ngono-ngono. Tergantung speakermu karaktere piye. Dibe speaker larang kae, apa kae? Extin. Rego 5 juta piro apa 10 juta kae. Wah, yo masuk. Speakere tapi regane yo mahal. Yo kan speakere semakin larang iye mesti luwih penak ponah lek larang pol mesti rendah yo respon dure yo respon wis ngono endah sing minat tuku sesuai kebutuhan kalian tak gawani plat speakon limited edition Pasco. Nggae grill iso, tanpa grill iso. Grill custom yo iso.
hargane menyesuaikan. Ongkire yo tergantung lokasi mulur. Wes cukup semono wes 10 menit. Lanjut video selanjutnya, iki proses 10 blok. Kirim nang Tulungagung cedekan kene. Wes. Alhamdulillah. Share jika video ini bermanfaat. Terus bagikan juga. Like-an pisan tok lek nge-like aja pindu, lek pindu ndak sido. Nge-subscribe lek mijet yo pisan. Lek komen sing akeh ra apa-apa. Lek bermanfaat yo. Beneran enggak bermanfaat yo. Ayo jagungan bar. Neng komentar, kok tak balesi kabeh. Wis pokoke sapa-sapa komen tak bales. Monggo tipe itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.